Ya, nggih. Inter semedulur ta? Semedulur. Kaya ngene lho ora semedulur ora gelem ngomong meneng ae ngono. Aku lho ki nek perlu arep digoleke wilayah kakak mriki kok, Pak. Apa ya? Nggih kok. Digolekne bojo kene. Ora nek bojo wis ora. Wis capek. Kandhane karo Kang Edi wis ngene aku kok. Kang Edi sapa? Kang Edi andenge Pak Cito Kang Edi lho. Edi sapa? Nah, lho. Oh, Karang Taruna ki enek Mas Ari Pujianto. Enek Mas Pujiantone uga enek. Apal. Tulisane enek ngono lho. Coba apa, Nduk? Sambung wanci dalu. Heeh. Delok ta, Reng, miki adoh kaya suarane buanter iki lho. Nggih. Emanipun lek nyekel miki lho adoh. Niki iso banter. Sekilan. Lah ya. Wingi malah mikir teng pasar Sleko mriko Pak niku. Jek krungu ya. Sih krungu ya Nduk ya. Gundul kirik ning. Mik kok gandal kirik. Iki pamundhute Manuhara. Anu ka. Mas Zainul. Monitor. Mas Zainul, Mas Zainul. Ngerti ora? Nun. Kata-katane ki, Reng. Emanipun yayi wis akrami, teges iki eman deman kok sliramu wis duwe bojo. Umpama durung sun ingkang anggarwa, umpama durung aku gelem dadi bojone. Nah, kuwi lho. Kula dimasukkan dalam tembang sambung wanci dalu. Nah, isane mung sambung lumantar sarana utawa HP. Terus Kak. Wong ayu ngrujit wae tenan, wong ayu utawa wong wedok ki tenan. Dayane kekuatane luar biasa lho, Reng. Oh, mare kelingan nggodho ati terus ya, Pak ya. Heeh. Dayane luar biasa. Ya, neng cerita wayang Kak. Neng cerita wayang ki ana ratu sing gagah, sugih, sekti. Ambruk negarane rubuh, bandane entek mergo apa? Mergo wong wedok. Lakon apa? Lakon Dosa muka gugur. Dosa muka kuwi ratu Mblegedhu, ratu sugih, ratu digdaya, sekti mandraguna. Iso remuk negarane, mati wonge mergo nglabuhi wong wedok. Wong wedok iku bayani, ya to, Reng? Dadi hancure mergo wong wedok nggih, Pak. Betul. Sugih kaya ngapa, derajat pangkate dhuwur kaya ngapa, hancure mergo siji wong wedok antarane ngoten. Heeh. Oh, nggih. Iya ta? Nggih, Pak. Wis berarti seneng karo wong lanang wae enakno iki. Nah, iya aja. Maksudnya wong wedok ki ora kabeh sing kaya ngono kuwi. Ning nggih. Mergo wong lanang nek wis seneng karo wong wedok budi lali. Oh iya. Aku yang ngono. Kak ya apa bawane iki? apal to, ngopun luar kepala. Nderekke Pak Kangko iku kudu apa-apa apal nek nggon bawa ya, Nduk. Ning luar kepala wis antek mencolot ning monitor. Sing penting tipine ra mati ya, Lek ya. Omong aku sore mau bener to. Dawuh. Kopine rung diombe wis dikukuti, kayak diganti sing panas. Ganti sing panas mulai. Nggih. Karang Taruna. Nah, sing iki Karang Taruwa. Nggih. Taruwa. Lah wis tuwa. Ayo. Nggih, Mbah. Kopi.
Kok yo malah ngopi. Ayo sambung rasa nanging wanci Tanlono ingkang ngrubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti tibake ompake Mas Dodo ya ngulanggam biasa sing kedua digarap karo gamelan Bali nah, nonano yuk gambarmu Don dawuh. Mendah apa-apa harap gongso Bali Pulau Dewata
nono ingkang ya akibate aku mung bayangke remu ing atiku iki yen pancen ngelingi botamu Omo tenan sida tadi Satang tak ganti Dikopo kemati Mendah boyo yen tak sida Urip lan handika Putri Sulistyo terus bisa nyuwara niko kang mesrana Iki mau anu Mas Gareng karo Mbak Eka. Cara kendaraan, cara mobil ngono dimodifikasi. modifikasi Lagune sing gawe menyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Kang Ripto Mbah Haji. Nggih, aransemene sing menciptakan dengan gamelan Bali adalah Mas Wid. Mas Widodo sing ngendang niku. Nggih. Jadi diperbarui cara nggih, cara anu ki panganan utawa masakan ki dibumboni neh. Ya, nggih. Dadi sing garap tembange lagune Kang Ripto Mbah Haji. Nggih. Aransemene Mas Wid. Ya, nggih. Mas Wid. perpaduan antara Jawa dan Bali Betul. ternyata bisa berjalan seiringan dan menimbulkan harmonisasi yang sangat indah sekali. Iya. Ya ampun. Cah kok iso omongan kaya ngono. Harus kamu diesel kok iso. Iya, ya ampun. Cahaya lepek no iso Mudeng harmonisasi barangnya. Harmonisasi karo spiralisasi kuwi. Lah iya ta. Karo sambal terasi enak. Kalian dipun umumaken pangapunten Mas Gareng Mbak Eka. Nggih. Nggih. Kalau mau panitia saking Winong Gemarang ngrasakaken bintang tamu gandeng Mas Gareng wis terlalu sering rene ya Mas ya. Nggih, Pak. Kok ngersakne lawak sing berpasangan. Ada beberapa pilihan iki tenan iki omongane panitia mong ngono kuwi. Omongane panitia. Mengke sing berpasangan nek mboten Mas Komet kali Slendro nggih As Andi kali Mas Gandes. Nek mboten niku nggih anu nika lho uncek nika napa digandengne pokoke pasangane setunggal nek mboten nggih Mbok Indemi nggih setunggale nika suwi ngono kuwi mau omongi ngono kuwi. Anu kaning panitia. Pancen yakin ngomong ngono kuwi. Pancen nek mriko-mriko niku kan nggih anune ngoten to Pak. Upami piyai mreksani wonten YouTube kan nek uncek niku biasane pasangane le Mbok Indemi sing siji kalih suye niku lho Pak. Iya. Ning ya anu Pak wong manut karo sing ngersake, manut karo sing nanggap. Heeh. Timbangane engko bintang tamune rentuk pasangan resida wayangan nggih. Akhire ya wayangan wae. Iya. Bintang tamune monggo ngono lho Pak. Iya. Nggih Pak. Nah aku no apa ndasok anu apa jenenge? Maksudnya piye? Maksudnya dibintangi sapa-sapa aku gelem ngono lho maksudnya ngono kuwi lho. Maksudnya ki welcome. Ijik nampa kuwi mau ngono to? Ora maksudnya dibintang tamu ni siapa aku. Langge. Kowe yo pas uncek karo susu kedelengmu. Coba Mbak Suyeng. Dadi dolan ning YouTube wis yo nggih. Wah, apik ki kok nek kelakon apik. Lelalah sing iso kuwi Mas Komet karo Cak Slendro mengko bakal neng Gemarang. Oh, dadi ki sing mau ora sida to? Ora sida. Tiwasar nonton YouTube aku. Ora tak live-ke. Ki mau. Oh jenenge selera ya Mas Gareng ya Pak ya. Nggih, selera. Pak Kangkoy profesional kerja. Karena pria punya selera. Ki rokok cerot. Jajal sing anu sing jek perawan loro ki lho. Sinten? Sindene Pak Kangkol sing jek perawan karek loro. Oh, no kita Mbak Pak. Landa sama Mbak Ova. Jajal ki rono.
Ayo ngadeg nduk Cahayu. Nah. Aku yo arep minta maaf karo Wanda. Enten hal napa masalah napa, Pak? Nek masalah sithik karo Wanda, wah aku ndak dibatin. Tanggal 17 ki lah aku entuk job, wis entuk job rada suwe ning Jakarta to, Mas. Nggih, 17 sasi. Mbak sasi niki April niki. Nggih. Terus rombongan wis tak omongi kabeh klebu Wanda ki entuk job ki dibatake arep melu ning Jakarta tanggal 17. Lha adalah kadung Wanda mbatake job. Delalah ki Jakarta mundur tanggal 18. Gek aku 18 ki ra iso terus dibatake. Maaf ya Nda ya. Mboten napa-napa, Pak. Maaf, aku rumangsa dosa karo kowe. Mboten. Dereng rezekine to, Pak, berarti. Aku kon nebus dosa, aku mau kon piye aku gelem. Ndang Wan, mumpung Wan. Mumpung bose nurut karo kowe, Wan. Lah iya. Durung rezekine ya Nda ya. Nggih, Pak. Heeh, nyatane kene wis siap, nyatane sing kawegan anu Mas Gareng. Nggih. Sing arep nanggap ki asline mantan garwane Pak Presiden. Oh ngoten. Bu Titik. Titik sapa kae nanggap ya? Titik Puspa sapa. Ah Titik Soeharto. Lah ndak tanggal 17 kuwi beliau nyaki pas tindak ana ing luar negeri. Lah diundur tanggal 18 utawa 19. Lah 18 aku ning Demak, 19 aku ning Purwodadi. Dadi wis ora iso diobah-obah. Wah, Jano niku uncek sak pasangane selo Jano Pak niku. Oke, aku minta maaf karo kanca-kanca sedaya. Mungkin di lain waktu kita bisa ora mung Jakarta engko ijoli sing luwih adoh meneh. Ora mung Jakarta nek perlu tekan Irian Jaya sok bakal ijoli. Amin. Amin. Ya, kita diinterogasi ya cah loro iki nembang apa? Ya. Nek eneng mamundut ya anu, siji bajing loncat, loro apa ki mau? Lali janjine. Mbak Okfa, Mbak anu. Mbak Okfa sing joget, lah sing Wanda sing ngedram. Apa ndak? Sing nyanyi. Nembang, nyanyi. Nggih. Ah, sing kabeh iso wae. Apa kesepakatan berdua iki wong loro nyapa ngono? Ya nyanyi. Nyanyi, yo Nggih. nyanyi apa? Nggih lali janjine mawon. Lali janjine. Nggih. Oke, siap. Aku yo minta maaf ya, Pak, atas kesalahanku. Napa, Pak? Ya kuwi mau, bata kuwi mau. Oh. Enggak mau ah. Hah? Enggak mau. Enggak tak maafin. Botol-botol lho iki. Kok kabeh iki disuwuni maaf minta maaf. Iki lho, Iya. Pak. Kok Pak Kangko ora minta maaf karo Bu Dwi? Hah? Kudune minta maaf karo Bu Dwi no. Lah jenengan dereng Nek karo genduk-genduk iki Kok minta sik maaf. to. Nek nggawa mic ki tak minta maaf. Iku lek pas ngadeg tak minta maaf siji-siji. Lah dudu ora nggawa mic kok. Lek wayang ngadeg tak minta maaf. Nggawa mic. Yang Mayang. Aku percaya kowe saiki dadi dagangan. Ini aja kemayu-kemayu. Aku minta maaf ya Yang Sik ya. to Pak, kok dadi dagangan lho Pak? Dadi dagangan wi calone anu. Calone CRA. Calon rondo anyaran. Mayang ki. Mayang iki Pak. Iya. Nduk, Yang. Mayang. Kronologine piye? Piye yang kok iso CRBR iki piye? CRBR lho bro kowe. Apa CRBR? Cerebre kok iso. Kok iso? Lah ya. Aku ini ya minta maaf, Mbak Retno minta maaf. Bu Rini juga minta maaf. Bu Dwi juga minta dan teman-teman semuanya. Minta apa karo Bu Dwi minta apa? Minta cium. Pokoknya. Ya, wes. Lek dijoli karo Gusti Allah sing luwih Amin akeh. amin Iso. amin amin amin. Percaya wae. Nyatane langsung ndek iki brudul-brudul ana job-job teko kuwi mbok menawa ijole ya kuwi ditampa ngono. Yo, coba kaya apa? Lali janjine. Nah, mangga yuk para kanca pun garap. Nah, ya. Engko sing kedua digarap anu Samboyo. Ayo, Farel. niki Wanda kudu joget lho, Pak. Ya kudu dah. Lah nek kula dhewe gek nek kancane Iki jare sepi. Kula anu iki Pak saged joget namung sekedhik-sekedhik. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis to. Mini-mini. Kowe mek obasiti wis duwemen lho kuwi. Justru sing medeni iki sing sithik-sithik kuwi Nduk. Benar. Wah, obah sithik ngerti-ngerti sertifikat kadol. Lah ya.
Malah oke-oke. Siki-siki ora apa-apa. Yo, para kanca, yuk dados. Ubur-ubur ikan lelemu piye yang mayang? Ayo ubur-ubur Ikan lele. Aku mau jawab. Mau kan barengan ora patek krungu. Ubur-ubur ikan lele, calon rondo le. Ya, Pak. Rondo kok bangga. Bangga sekarang itu 2000. Guyune buaner ya mak cok peijan. Wah. Anjay lo nggak Puas boleh tenan. gitu lo anjay. 2000. Ngapa Econg pe guyu apa? Kancane Guyu apa Econg? Iki malah do padu. Kancane Pak. susah diguyu lho, Pak. Malah do padu lho. Ya. Guyu apa, Cong? Ubur-ubur ngono lho. Mboten aku nek kualat. Oh. Asline mayange kualat kalau wiwi, Pak. Kualat karo Wiwi. Kok aku ning guyu mayang aku kualat aku emoh. Iya. Lelakon iki pancen ya kudu dilakoni. Ya. Lelakon kudu Dilakoni. Oh iya. Oke. Luar biasa, Cung Pe. Cung Pe. Coba. Tak kasih hadiah, Cung. Ya, Cung. Apa, Tak kasih hadiah. Ini iya. Buka dari situ, buka. Ih. Sini. Ini. Apa? Tak tampani, Pak. Jindanku koclok. Kuclok nek iki, Pak. Wah, rondo manual. Manual ki apa? Manual. Kita nggak tahu apa-apa ya, Wan. Biarkanlah yang tua bercengkrama. Polos banget sak dhewe muda. Ya, Jane wong-wong tuweke bahas apa? Lah iya. urusan tuwek kondo iki, Nduk. Semangat, Nduk Mayang, semangat. Ayo. Janjane kok enak gelagatmu sajakmu Ndai cara manuk sik malu-malu ngono ya Ndai. Kowe dadi juga legol-legol ngono. Kok sok jenengmu dadi Wanda legol-legol. Ngoten, Mbak. Diarahke Mbak Mayang Manuko. Dalam- kan wanita soleha. Iya. Masya Allah. Tabarakallah, Masya Luar Allah. biasa. Soleka. Siap, soleha. Anu kados Mak Cungping ngene niku kan Izin. setiap malam kan ya. tahajud toh, Bang. Iya. Izin saksinya Izin. teman-teman izin. Izin. Iya, tahajud. Sing trompet iso to. So inu to. Sisa tak tukane saksofon, Bun. Karo seksualitas. Kanca-kanca senengane tambah-nambahi ngono lho Mas Gareng Mbak Eka. Nambah-nambahi sing wis enek, ora kok ngrusak sing wis enek, ning nambahi sing wis enek. Maune gamelan Jawa wis enek, ditambahi gamelan Bali. Jangkepi ngebaki ngoten lho Pak. Wah semakin gaya garape Dwijo Laras. Nggih. Musikalitasnya luar biasa. Jadi Pak Kliran itu tidak hanya fokus pada pageran tapi musik juga berbicara di sini. Iya. Masalah pinter. Akademisi kok ya. Anda nih mangantrasi ya. Iya, luar biasa. Dan Ya, saiki sik karek sak grup. grup apa Pak? Grup. Nek cah loro kita. Berarti grupnya janda liar ngono apik Pak. Lah
piye apa? Apa Jali, Pak. Iki jenenge rombongan Rojali. Rojali apa? Rombongan janda 5 jum. Ya, coba. Maka Bu Dewi, Mangga. nduk mayang. Disepoti. Delong, ya. Yo. Yo. Mangga Mbak Cumpe, bat kadas, bat panu, bat kutis. Hatiku gembira, siang tak dikira mendapatkan kabar yang gembira. Ayahku telah tiba pulang dari India, membawa boneka yang cantik jelita. Oh sayang, boneka cantik India tak boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini ku dapat boneka baru sebagai hadiah di ulang tahun. Ayo, mohon maaf izin Mbak Cumpe mau nyanyi. Lagune iki lho apa? Loh, kok mandek? Manut mung permintaan wis entek kok. Ampun. Permintaan pun telas. Karepe Mbak Cumpe iki aja mandek, nek mandek gelo Mbak Cumpe iki. Ya wis gelo dadi coy. Oh lah iya. Lho ya. Mohon izin Pak Cumpe. Maka yuk dadas. Ayo yo. Gak mau pulang, maunya digoyang. Juara Indonesia yo. Dijoiso. Neng ngendingan tunggalain pangakate mong pengen ketemu Nadia Rata tak parani mong nuruti hatiku masukin Mbak Maya Tadi semuanya itu hanyalah gimmick ya Pak. Ya. Buruan tadi adalah gimmick. Mohon jangan diambil hati ya, nanti penonton kita jangan dibully ya, itu semuanya hanya gimmick. Kaya ngene lalakonku
ngrasani wong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandala aku rojo metes nerusi pipiku yen pancen ora tresno kaya kanca sing rasane aja gawe gelati aku ora ae ae tunggu tak ketuk kecolongan Mas Guru kecolongan masukin kaya ngene lelakanku biyen apa gak tak ketemu besok rei yen pancen ditinggalke gawe hati salawase Terima kasih Mas Gareng, Mbak Eka. Nggih Pak Kangkos. Sampun kecaken Pak nutup ning laku. Matur suwun. Nggih. Terima Gong. kasih. Nggih. Mas Gareng ndoro jano kondisi laku. Ler iler tandure osumiler